Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Pemurah, lagi Maha Penyayang. Nggih, Maha Pengasih. Jenengan kagungan putra ta? Nggih, Mbah. Pun dereng. Sampun. Nek saputrane, Pak. Wah, mboten Mulane tega lho. niku ajaran Allah. Nggih. Mula dalem sewu niki pun niku. Nggih, sampun, Mbah. Mula Jawa, Tuban ya Jawa, mriki ya Jawa, Banten nika ya Jawa. Jawa niku duwe teges Jawa aja nguja hawa. Mula diarani tembung menungsa. Nggih. Menus-menus ya ngangsa. Menus-menus. Ning ora eling, menus-menus jebul kukan dosa. Ingkang leres menus-menus kakean dosa ngoten, Mbah. Nggih. Ya mboten wonten sing menungsa ora duwe dosa. Kok ampuh temen. Wis kodrat. Nggih. Berarti lahir ceprot niku menungsa pun gadah dosa nggih, Mbah. Mula jagat niku isine wing werna loro. Napa Nek Gusti Allah, ming awan bengi. Oh, sae lan Awan bengi. Sene setu minggu rak menungsane. Nggih. Setu awan bengi 24 jam, minggu padha, Senin padha, nggih ya? Nggih. Dadi Gusti Allah nyipta niku mboten bedake ciptaane kabeh durusi kalih ngersa dalem Gusti Allah. Nggih. Sedaya sampun ditanggung, Mbah. Nek kula sing jeneng siksaan Allah, cobaan Allah, ujian Allah niku rapas. Ingkang leres pripun, Mbah? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah, yang Maha lagi Maha Penyayang. Nggih. Maha Pengasih. Jenengan kagungan putra ta? Nggih, Mbah. Pun dereng. Sampun. Nek saputrane, Pak. Wah, mboten mulane tega lho. niku ajaran Allah. Nggih. Mula dalem sewu niki pun niku. Nggih, sampun, Mbah. Mula Jawa, Tuban ya Jawa, mriki ya Jawa, Banten nika ya Jawa. Jawa niku duwe teges Jawa aja nguja hawa. Aja nguja hawa. Menahan hawa nafsu berarti nggih artinipun. Niku karepe tuntunan. Ning menungsa mula kuwi dosa kuwi rakus. Nggih. Jawa ajarane wis nggawa. Ajarane Jawa jawabe wis nggawa. Nggih. Dados kula sedak dilahirkan dari rahim ibu ini wis nggawa ajarane Gusti Allah. Oh. Ning takdir mboten wonten wong ngerti. Sok kowe dadi bupati, sok dadi lurah, dadi pedagang, dadi petani, mboten ngerti. Takdir ilahi. Mula Jawa. Lek kados niku, Mbah, ngapunten. Kados misale dados pejabat, kados lurah, bupati dan sebagainya niku napa sampun terae to, Mbah? Sampun takdir. Mboten nate wong ngerti. Takdir saking ngarsa dalem Gusti Allah. Tapi wonten lurine, Mbah nggih. Wonten lurine dadose riyen-riyen niku leluhure wonten ingkang dados ngoten lho sampunan. Kata-kata kok ngonten to, Mbah? Mula tak aturke memimpin adalah menderita. Nggih. Jangan memimpin menggunakan kekuasaan. Jenengan ya dadi pemimpin keluarga to. Nggih. Mula kupiyang kakung itu pemimpin keluarga. Nggih, leres, Mbah. Mula sakniki wis do lali ajarane waliullah. Nggih. Waliullah ngawali lilaning Allah. Ngawali lilaning Allah. Dadi uripne sing lega lila iman lan ikhlas. Nggih.
Ampun seneng Gresula nun sewu jenengan isih timur. Nggih. Uripku kok ngrekoso mboten pareng. Nek nganggo tuntunan lho. Nggih, Mbah. Wong urip niku nikmat kok. Nggih. Nggih tak contohke jenengan niku wau. Saking Tuban numpak napa mobil iso gawe rak mboten to. Nggih. Lah kok kagungan kok iso mundhut. Nikmat mboten? Nikmat sangat Nikmat. Nggih. Cara wong dahar barang nika. Entek sepiring ora sok disakal. Mboko sak sendok, mboko sak emplokan. Saiki nikmat, sesuk nikmat. Allah Maha Murah. Nggih. Mula saiki do kali lali tuntuning wali kula. Mula kula njukuk tuntunane Syekh Malaya Bumi Yonjeng Sunan Kalijaga. Nggih, pripun, Mbah? Wonten banyu mili munggah. Ra ono. Mboten wonten nggih. Banyu mesti mili mudhun. Mandhap. Titah kuwi ora ana sing ampuh kejaba oleh pitulung saka ngersaning Gusti Allah. Aja rumangsa bisa rumangsa. Mula Islame wali kula Islam ISLAM. Nggih. Nek wali kula niku urip ki sing iman lan ikhlas. Iman lan ikhlas. Nggih. S sing sabar. Sing sabar, nggih sabar. L sing luhur. Tegese luhur aja tegese luhur nindakno sing bener ninggal sing ora bener. Nggih. Sing andhap asor. Tegese andhap asor aja rumangsa bisa rumangsa. Ngeten iki ora kersa jenengan karep kula. Allah yang menghendaki. Nggih. Dipun kersakaken, Mbah nggih. Mula manembah manunggaling kawula lan Gusti. Mbah ngapunten, Mbah. Hargalah semua makhluk Allah. Nggih. Aja disia-sia. Niku sedaya mawon nggih, Mbah nggih. Sedaya mawon nggih. Pun sampai disia-sia ngoten lho, Mbah. Kurang bener. Gusti Allah nyipta ngersakake kok awake dhewe. Ora seneng apa? Nggih. Lah sak menika isine maido mawon. Mula nggone rak nggone dhewe-dhewe. Nggih. Mula tak aturke kula seneng ajaran sing Sunan Kalijaga sing kula jukuk. Nggih. Juru cara ajaran Sunan Kalijaga nggawe apa ajaran niku tuntunan saka tuntunan. Jur digawe tontonan. Nggih, tuntunan. Wong do ndelok ben do ngrasakake tuntunan iki mau. Berarti tontonan saged damel tuntunan ngoten Mbah nggih. Aja tuntunan nggo tuntunan. Tuntunan digawe tontonan. Oh, ngoten. Nggih. Saiki do kewalik tuntunan nggo tuntunan. Nggih. Kula kewalik Mbah. Mula jeneng Sunan Kalijaga nyiptake wayang. Nggih. Wayang kuwi wewayangane ngaurip. Nggih. Kok nganggo kulit? Nggih. Kulite ngrasa rasane ngurip. Dadi nek dijiwit lara aja njiwit. Nggih. Nek dinekke lara aja ngunekake. Nggih. Mula dalang menika ngudal piwulang. Maringi piwulang ngoten Mbah nggih. Pituduh. Kendang kendaline ngurip. Nggih. Kendhaline urip sapa? Mula Gung Kang Maha Agung. Gong niku Mbah nggih. Nggih. Mula Gong Kang Maha Agung. Nggih. Ayo sing kula jenak kula seneng njukuk punakawan. Nggih. Petruk Semar Petruk Gareng Bagong. Nggih. Semar ki donge nang kayangan. Nggih. Kenapa Gemah ora kersa nang kayangan? Trima dadi bature Pandhawa. Pandhawa ki nggon tuntunan sing bener. Tuntunan sing dawa. Nggih.
Nek Kurawa akure menggon hawa, mula seneng perang. Akure nggon hawa, Mbah. Nen Kurawa napa, Mbah? akure hawa, Akure hawa. ngujo nafsu to. Oh, ngoten. Nek Pandhawa ngepen nggon sing dawa. Dadi urip sing ikhlas. Nggih, nggih. Mula Semar manggone nang Kahyangan trima batur Pandhawa. Nggih, nggih. Semar Petruk Nala Gareng Bagong. Heeh. Semar ki tulisane SEMAR Semar. Nggih. Sasmita eling murih adiling rasa nganggo niki. Wah, keren, Mbah. Nggih, nggih. Ora ngujo kanepson. Heeh. Yaiku Sanghyang Ismaya ISMAYA. Iman ikhlas sabar manembah Allah yang agung. Iman ikhlas sabar manembah Allah yang agung. Nggih, nggih, nggih. Petruk niku duwe teges kabeh. Semar becik ketitik ala ketara. Gareng urip kuwi urut mboten iso njujuk. Oh, urut, Mbah nggih. Urut. Nggih. Nek cara luar menontarenge step by step ngoten. Step by step nggih. Bertahap, Mbah nggih. Petruk duwe teges sepi ing pamrih, rame ing gawe. Nggih, nggih. Saiki do kewalik to. Sepi ing pamrih, sepi ing gawe, rame ing pamrih. Nggih. Nang tuntunan sepi ing pamrih, rame ing gawe. Nggih, nggih. Bagong, pelayan Bago ki pragoyoga sira aja akehna rasa syukur nikmat. Nggih. Supaya lali carane sambat. Urip ki nikmat. Dipun ulang, Mbah. Napa wau? Lali rasane sambat niku wau lho, Mbah. Bagong tegese akehna rasa syukur nikmat. Nggih. Urip ki tas disyukur, dirasake kenikmatan. Nggih, diakehi syukure. Supaya lali carane sambat. Oh, nggih. Siap, Mbah. Ampun urip sok-sokan kukan sambat. Nggih. Kurang pas. Berarti kedah walaupun sambat niku diakehi syukure ngoten, Mbah nggih. Sambate sithik mawon. Gadhuke karo takdir mah. Ditakdir ora ana wong ngerti. Nggih. Lek sampun sadar niku syukure mawon ingkang Nah, selalu bersyukur. Nggih, lali sambat. Sembunge nek cara Indonesia selalu berterima kasih, selalu tegese tansah matur nuwun. Lah niku lek misale kathah syukur, Mbah nggih. Malih lali anu, Mbah. Lali nyuwun malah. Nggih to? Niku malah sae, Mbah nggih. Nyuwun ki wajib. Wajib, Mbah nggih. Wajib. Ora nyuwun wis diparingi kok mau murah. Lah nggih. Jenengan wau nyuwun wedang. Mboten. Lah kok dian. Lah nggih dipun suguhi, Mbah. Gusti Allah, kula ya ora gadah. Nggih. Sing ndak kula niki. Berarti luwih sae mboten nyuwun, Mbah nggih. Mboten. Ya nyuwun. Tetep nyuwun, Mula Mbah. ora nyuwun wis diparingi apa meneh nganti nyuwun. Lah niku. Tapi wajib nyuwun niku, Mbah. Wajib. Kedah syukur, ngakehi syukur, nikmat. Kula dalem 1000 tak aturke bola-bali. Aja gampang muni musyrik. Nggih. Karom. Musyrik terus ngafir-ngafirne ngoten, Mbah nggih. Mboten Wong angsal. udun niku ajarane wali. Nggih, Mbah. Ana wong mangan baku rokok. Mboten nonton. Nggih. Sing dipangan rasane ora dimamah. Nggih. Ning dirasake nganggo niki, ati. Hmm. Sempurnane le ngrasake udun ngrokok disulet njur urip. Nggih.
Ha nek iso ngrasake sempurnane urip, iso nontokke mboten? Nggih, nggih. Nek ngono ana sing gawe urip. Wong udut dituran, jenenge napa tegesan. Tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Maneges berarti tegesan niku artosipun Lah sakniki maneges. do kurang maneges kok. Mula disiksa cobaan Allah ampun. Kurang pas. Nggih. Mbah saged dipun napa panjenengan jabaraken malih tentang maneges niku wae, Mbah. Maneges niku lho. Mandeg mula mula syariat, tarekat, hakikat, makrifat, manyu mendembah. Nggih. Menembah kadhe rika to? Nggih. Manyu manekung, Manekung. manyuwun, maneges. Dadi maneges iki tegese Napa? nek cara tembung kasar keketuka. Nggih. Ha kula arep apa niru jenengan. Hmm. Kita kula jenengan nekung niki maneges karo sing peparing sing nyipta jagat Gusti Allah. Oh, nggih berarti yakin teges ngoten, Bang. Nggih, aku salah mau murah ayo padha maneges. Nggih, nggih. Mula tak bulan bali niku wau. Dalang ngudal piluwulang. Gong kang maha agung, kendang kendaline urip. Kula jenengan urip iki dikendalikan. Aja nguja hawa nafsu. Nggih. Nganggo tuntunan sing bener, ajaran sing bener, panyuwun sing bener. Lah ajaran ingkang bener niku ingkang pripun, Mbah? Ajaran napa ajaran Jawi napa pripun? Mula sing bener niku Gusti Allah. Mula tembung Islamiyah ridho. Ridhaning Gusti. Nek ridho mesti bener. Nek ijabah mesti bener. Lah maling iki dijabahi. Nggih. Ngapusi ya dijabahi. Nah, tiyang jahat-jahat niku nggih. Maling li poso 40 dina jenggrik. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Lek kula nyolong tentuban nampi tuku konangan, piyayine turung klimpus. Gusti Allah ngijabahi. Ning gaweane ngrusuhi, gawe nyolong sesuk bakal kecolongan, bakal kerusuhan. Mula tembung sapa gawe nganggo nandur bakal ngunduh. Oh, nggih, nggih, nggih. Berarti napa mawon dipun istilahnya dipun ijabah, Mbah nggih? Nggih, nggih. Tapi nggih resikonya ditanggung sendiri ngoten. Sedaya dijabah. Nek ridho niku mesti tuntunan saking ngarsa Gusti Allah, mesti bener. Ora kok ridho ni ora bener ki ora. Mesti bener. Lah tandane dipun ridani niku pripun, Mbah? Ya. Tandhanipun lek dipun ridani kalian Gusti niku pripun? Lah niku mung dirasake nggo atine dhewe. Saking rasa, Mbah nggih. Jadi bener niku jenenge ridho. Bener. Ridho. Niku tiyange sampun sadar lek niku bener. Nanti dasar sabar. Nggih, nggih, nggih. Jenengan iso gawe pari? Mboten saged, Mbah. Lu sabar. Petani itu hebat. Nggih. Tani ngeratani. Ngeratani napa, Mbah? Ngeratani umum. Jenengan sawahe akeh berase akeh ora didar dhewe didol. Ngeratani wong kan ibadah. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Gabahe sak las siji. Nggih. Thukul sak uwit. Nggih. Diupakara, disiram, dirabuk, diwatut. Manak sak uwit wae, rasa akeh-akeh. Nggih. Njur dadi 2 uwit to. 2 uwit sesuk ngawuh pirang wuli. Nggih. Wathah, Mbah. Njur pirang las. Nggih. Menungso isih kurang. Tasih kurang. Wong wine 5 kilo metu 5 kental alah. Nggih. Nggih, Mbah.
Nek nggih jenengan iso ana wong genduren mboten? Tasik, Mbah. Nggih, Taksih, nggih. nganggo tumpeng Nggih. niku makna. Mula tumpreng robyong iki ngarane. Nggih, tumpeng robyong. Tumpeng robyong. Nggih, filosofine pripun? Metune sing lempeng, ngucape sing bener, dongane sing bener. Mula tumpeng, aja mung wajibe. Nggih, Mas. Sing pas. Robyong karo-karone gambyong. Karo-karone gambyong. Gambyong niku sami. Gambyong niku manunggal. Kemanunggal. Ala becik bejo cilaka lara kepenak waras lara urip mati lanang wedok awan bengi gedhe cilik bejo cilaka. Nggih. Gandhe. Manunggal. Iki mboten iso dibasahke. Nggih. Tumpeng. Sok nganggo golong mboten? Nggih, tasih. Golong gumolonge urip nang ngersane sing kuwasa. Ngagem ati meneh. Nggih. Kedah. Esok nganggo ingkung mboten? Nggih no, Mbah. Nggih, tasih. ingkung. Duwe teges ingkang kelangkung. Ingkang kelangkung. Ingkang kelangkung sinten? Ingkang kelangkung ini maksudnya kula dereng ngertos, Mbah. Nggih. Ingkang kelangkung niku pripun? Sing luweh ki sapa? Ingkang kelangkung. Gusti Allah liyane Gusti Allah ingkang linuweh ngoten nggih. Nggih, sing linuweh. Nggih. Ingkang kelangkung. Mula iwak. Nggih. Iwak niku duwe teges isine ngawak. Sing iso nisani awak sinten? Gusti. Gusti Allah. Ngisi raga niku wau Mbah nggih. Nggih. Kok nganggo iwak pitik? Pitik pikirane sithik. Pitik aku lho pitik kalah kok. Pripun, Mbah? Pitik mangan juk telihe wis wareg wetenge wareg. Isih akeh rak tinggal lunga. Sesuk ora ana rejeki meneh. Nek kula mboten. Nggih. Mangan wareg isih akeh tak wadhahi sarung go mulih. Nggih mboten. Leres, Mbah. Nggih mboten kok dadake. Nggih. Mula sok kembang kuwi ana teges. Nggih, Mbah. Tegesipun? Kembang ki ambune napa? Wangi, Mbah. Mula kembang kuwi ganda arum. Nggih. Ganda arum ini pengucap sing bener, donga sing pas, sing bener. Aja ming ngene. Nggih. Isine kembang mawar abang putih. Nongo, nggih, melati, kanthil. Mula mawar abang putih. Jagat ki isine mawarna-warna. Mawarna-warna. Ming ning ming loro. Awan bengi gedhe cilik bejo cilaka lara kepenak akeh sithik lanang wedok kiwa tengen ngarep mburi ngisor dhuwur. Nggih. Nggih mboten? Nggih, leres. No, duwe teges. Nang kono ngono, nang kono ngono, nang kono ngono. Nek cara Jawa desa mawa cara, negara mawa tata. Nggih. Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam manembahi kepada Tuhan yang Maha Esa, titik. Ning nganggo abegemaning dewi-dewi. Nggih. Agamaning Hindu Buddha Gusti kang nyipta jagat. Agamane wong Islam Allah. Nggih. Sang Hyang Widi. Sang Hyang Menang. Sing menang nguasani jagat sapa? Gusti Allah. Nggih. Saklerese sami nggih ingkang dipun sembah niku sami Mbah nggih. Sami. Nggih namung napa Jangan asmane mawon ingkang benten. Mula Indonesia beberapa suku, beberapa agama. Nggih. Bineka Mula dalem Tunggal Ika. salut ngrasake ajarane Bung Karno. Nggih. Nyipta Pancasila ki ra gampang. Nggih, leres Mbah. Niku sejatosipun nggih tinggalanipun leluhur riyin Mbah nggih.
Pancasila menika lho. Nah, dari leluhur. Banjur tesih tawau melatih. Nggih, melatih. Menganeng ati jadi pikir. Menganeng latih. Latih. Kudu timbang. Nggih, nggih, nggih. Ha iki ngerti nek bener luput kok malah kene ngucap ora bener. Nggih, nggih, nggih. Kudune sing bener pas karo iki. Nggih, ingkang ngraosaken niki Mbah nggih. Mula ati Ati. baguse ngati. Ora becik ngerti kok. Nggih, nggih. Kok do korupsi. Monggo. Jagat digelar kali milih. Kanthil kumantiling urip wonten ngaso dalem Gusti Allah. Nggih, nggih. Kula niki lali, mula ajaran aja sok saiki niki sudah ndak berkembang. Mula Goncang Mbah nggih. bubrak. Mugi-mugi nek dalem nyuwun ayo padha bebarengan tegese manunggaling kawula lan Gusti. Sing dadi pejabat silahkan monggo. Tindakan yang benar, tindakan ditindakno sing bener. Sing petani ya monggo. Nganggo urus petani sing bener. Sing pedagang ya sing bener. Dagang sing bener. Aja sampai ngapusi. Jenengan iki mula urip wis nampa surga. Nggih. Tegese Jawa surga, surga ki kasuring raga. Kasuring raga. Wong sing bagas waras slamet tentrem niku surganing urip. Nggih, nggih, Mbah. Nggih. Dadi nang donya wis nampa. Nggih, nggih. Neraka ya isa ana wa siratal mustaqim. Seka tindakan perilaku pangucap. Lakune ra bener, tindakane ra bener, ngucape ra bener. Bluwi neraka mboten. Nggih, nggih. Nerakane piyambak niku. Duwe neraka dhewe-dhewe Mbah nggih. Jenengan wis kagungan garwa to? Sampun, Mbah. Ayo widodarine jenengan kuwi garwane jenengan kuwi. Mula garwa sigarane nyawa selalu ngeten. Nggih, nggih. Berkumpul mula jenenge manunggal. Manunggal. Nggih, nggih, Mbah. Mbah kados wau, kados pemimpin niku wau walaupun pemimpin sebagai pemimpin keluarga. Lah niku ingkang leres niku pripun? Lek panjenengan ngendikan wau pemimpin niku mboten angsal napa? Nggunakan panguwasa. Nggih. Bareng-bareng. Kerjasama mula manunggaling kawula Gusti. Mula tak aturke pemimpin menderita. Jenengan disambati garwane jenengan. Mengko ra ndek dhuwit bingung mboten. Menderita. Nggih. Ya sing kubu golek utangan apa golek apa. Nggih tetep ngusahaken, Mbah. Mula bapak nggo merapak. Melaraskan. Iki bojo, iki anak, iki maratuwa, iki dulur. Nggih, nggih, nggih. Kula nggo merapak. Nggih, kedah saged napa menempatkan nggih, Mbah nggih. Nek Jawa simbok isine nggo tombok. Napa-napa aluse sibu. Isine nggo butuh. Nggih mboten? Nggih, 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 nggih. Kok nggih pas to, Mbah. Jenengan kepara nuwun sewu sing garwane jenengan ya sing umbah-umbah, momong anak, resik, mangsa, tugas. Jenengan kok padane saka iki njur kondur tekan omah, Bu wedange. Rak ming dawuh. Nggih. Ibune ngendika, mbok gawe dhewe Mas iki gek ribut. Dipaidu. Kowe iki ngopo nang omah? Oke. Nggih, nggih, nggih. Padahal sang ibune tugase berat. Berat. Momong, Nggih. resik, Nggih. umbah-umbah, mangsak.
Mula kula niku sok wedi karo wong wedok sakniki. Wong lanang wing gaweane perintah. Coba biayi putri. Nggih. Tugase wis werna-werna. Nggih, tiyang lanang. Cara contoh masak, kelanjangan. Nyayur Nggih. tembunge. Sing disayur tempe. Nggih. Bumbune ana uyah, gula, brambang, jahe, lombok. Diukur sithik-sithik. Dadi enak nganggo ukuran. Mula dadi enak. Mula diarani manunggaling kawruh Gusti berjamaah. Nggih, nggih. Lah saiki dadepke jenengan. Lomboke dhewe, brambange dhewe ya dhewe kan ndak gebres-gebres ora. Mbah kedahe pripun, Mbah? Hmm? Kados lare ingkang duablek nakal ngoten lho, Mbah. Lah kedahe pripun? Ayo Wong tuwa niku kedah dengan pripun? sabar. Dipimpin nganggo sing bener mboko sithik. Mula tak aturke ora iso njujuk. Kula riyen ya nakal. Ning saiki ra wani, wedi. Dan wis dinalar. Mula tak aturke mau nek cara menthake step by step niku. Mboten angsal ngasari, Mbah nggih. Ayo dituntun bareng-bareng gandeng jenengan iki sebagai bapak, ibu sebagai ibu. Tembunge digiring dituntun mboko sithik. Aja disengeni. Kurang pas. Mboko sithik. Jenengan biyen yo ra kelingan mesti nakal. Nggih, kelingan balik duablek niku beling. Sampai sakniki wis dadi pemimpin rak yo aku kok kleru. Nggih. Sadar piyambak kan. Nggih, Mbah. Nggih. Mbah, ngapunten Mbah, kados ilmu ingkang diarani ilmu ingkang sejati niku ingkang pripun to, Mbah? Nek ngelmu sejati kuwi iso disinau. Nggih, nggih. Ning nek sejatine ngelmu abot ning ngecakake. Sejatining ilmu. Lah niku. Jero contohke sing penak. Nggih. Aku mlaku 3 dina 3 bengi. Ngerleh. Ana gedang mangklung nang dalan mongko mateng enak dipangan. Nek ngelmu sejati tinguk-tingindu kok ora ana wong. Ora wani methik. Ambasa niki wonten wong, Pak apa Bu, nyuwun prisa niki kagungane pisang napa wis mateng kabeh. Oh nggih kesupen. Mbok nek kepareng tak nyuwun. Nggih, nggih. Monggo, monggo, monggo. Iku ilmu sejati. Dadi ning ilmu iso disinau mlaku ya nang kono ana gedang mateng. Jujuk dipethik dipek ra weruh wong. Gusti Allah Maha Tahu. Cake sapa? Abone ngecake ilmu sejati. Oh, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Abot cak-cakane. Ini ya ora abot mengkari ditindakake krana lillah iman lan ikhlas. Iman lan ikhlas. Nggih, nggih. Berarti ngelmu sejati niku teng rasa, Mbah nggih. Teng rasa, Mbah nggih. Ngelmu rasa. Nggih. Nggih, ilmu rasa. Ngaji rasa sejati ngoten, Mbah nggih. Nggih memang lek ngecakaken nggih memang angel, Mbah. Tak baleni meneh niki dereng rampung. Nggih, Mbah. Wong udut ki sing dipangan ora udute mbakone sing dipangan rasane. Rasane disuret njur urip. Sempurna le ngrasakake. Nek iso ngrasake sempurnane urip bisa nentoke nek ngono ana sing gawe urip. Nggih. Wong udut nyituran jenenge tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Mula senengan kula rokok bodho. Rokok bodho niku pripun, Mbah? Ha pitu kok njur 6. Oh, Pitu dome njur 8. Nggih, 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 nggih.
Nggih jenengan nate Mula ngendikan. aja rumangsa bisa, bisa rumangsa. Kabeh kersane Kang Maha Kuwasa. Kuwasa nggih. Pituduh, pitulung, pituwah. Nek arep oleh pituduh, pitulung, pituwah, nembung nyuwun. Ra nyuwun kuwi diparingi saking murahe Gusti Allah. Nembung. Jarum ujare sing arum, ajarane sing arum. Yang benar. Karep iki. Nggih. Aku lho riyen senengane gudang garam merah. Didunake wah Mbah Dwi dadi dukun ya rokoke gudang. Aku dudu dukun ya. Berarti kathah Mbah nggih. Dalem Tamu ingkang nyuwun pitulungan panjenengan, lantaran panjenengan ngoten lho. Kathah Mbah nggih. wah nek ngrasake saya ning ya wis sagu. Kula ya ora bisa. Kula mung nyuwun monggo padha bareng-bareng cumadeng manembah manjun wonten ngasanipun Gusti Allah. Sami-sami nyuwun. Bareng-bareng. Kula manunggaling kawula Gusti istilah jamaah. Nggih, Mbah. Mula tak kundurke meneh eyang penembahan sajangku ki ngemune wis makrifat. Mula syariat tarekat hakikat makrifat. Nggih. Nek wali manembah, manekung, manyuwun, maneges wis teges. Ibarate Gusti Allah karo makhluke Allah. Nggih, pun manunggal. Mbah, mbok kawula sak rencang dipun paringi napa amalan ngoten lho, Mbah. Ngelmu ingkang saged damel sedaya, Mbah. Sedaya kajat ngoten lho, Mbah. Wong ki sempurna ora? Boten. Gedhekno lehmu nyuwun pangapura. Nek nganggo Islami Astaghfirullahaladzim. Dikakehake. Oh, berarti ngathah-ngathahaken istighfar niku, Mbah. Sebab wong ora wong ki ora bisa bener. Bener. Nggih. Mula nyuwun gedhekno le nyuwun pangapura. Niku anjarane yang lho. Nggih. Urip butuh pitulung. Nggih ngapura dumateng sedaya, Mbah nggih. Nyuwun ngapura dumateng sedaya. Nggih. Siji nang Gusti Allah, ping pindho nang sesama makhluk hidup. Nah niku. Ingkang awrat niku, Mbah. Ingkang awrat niku. Mboten abot. Dilakoni krana lillahi ikhlas. Nggih kata-kata. Nek kula ngeten. Nggih. Saben arep mapan turu syukur mendina. Eling. Astaghfirullahaladzim niku diwaca ping 100. Nggih, Mbah. Yurkhal-khala. Allahu la ilaha wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ping 100. Digapura oleh pitulung. Nggih. Iso eling ngapura pitulung saka sapa? Saka awake dhewe. Ridane Gusti Allah mula entek-entek yo terakhire masa fi hadzal hajati ridho ijabah barakallahu sa'lillahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma wal muslimina amin.
Nggih. Berkat rahmat ngesan Gusti Allah. Nggih. Mula Fatihah ngemot pituduh, pitulung lan pituwah. Pituduh, pitulung lan pituwah. Mula pitu, dina pitu, duwe teges. Heeh. Pituduh, pitulung, pituwah. Nggih. Wong iki nindakake pitung Pitung napa mawon? Siji ngibadah. Nggih. Ibadah berjuang demi kebaikan kepada semua makhluk hidup. Heeh. Nggih. Manggone ten pundi? Lemah. Mapane ten pundi? Gawe omah. Nggih, nggih. Urip butuh napa? Mangan, mamah. Mama. Urip butuh napa? Nyandang, kumbah. Simah, Heeh. bocah, pitu mboten? Nggih. Pitu nih, Mbah. Ha iki pitung Perlu niki dirangkum, dirasakake, ditindakake bareng-bareng. Ayo. Nek kula ayo do tindakake bareng-bareng, ora kula ndhawuhi jenengan mboten. Nggih, Kula ya Mbah. nindakake, jenengan ya nindakake. Nggih. Sami-sami Nek bener do tindakake bareng, nek ora bener ayo do disingkiri. Nggih, pun sederhana mawon ngoten Mbah nggih. Mbah kados wau surat Fatihah, Mbah. Nggih. Lah niku saged dipun onceki, Mbah. Wah, kula ora paham. Kula wedi. Saged dionceki. Mula makna niku terjemahane pripun? Kula sing cekel penak dhisik dhewe mesti Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ini dirasakan. Ini uga-uga kalau jenengan meri kok jenengan di mobil. Meri. Nggih. Umum. Ki kula barang niku. Lah kedahe pripun, Mbah? Lah napa ngicali rasa iri niku lho, Mbah? Ngicali rasa meri. Nah niki nganggo ajaran itu. Dipikir karo dirasakake. Kok meri, aja meri. Nek mula takdir niku wis nggone dhewe-dhewe. Sing pedagang takdiri ya ana, sing petani ya ana. Nggih. Mula niki tembunge kun fayakun. Apa yang diucapkan bisa terjadi. Ucapan adalah doa. Mula hati-hati. Nggih, Mbah. Anjenengan wah uripku kok ngrekoso. Ha nyuwun ngrekoso tenan. Nggih. Dadinya kok ngrekoso, nikmat. Uripku kok nikmat. Alhamdulillah diberikan kenikmatan. Dipun tambahi nikmat, Mbah nggih. Dipun tambahi nikmate. Nggih. Nggih. Mula padha nyuwuna. Ning aja ngarep-arep le maringi. Kanthi sabar sesuk bakal diparingi. Nek karep kula ya sakniki. Tapi nyuwun niku nggih pasti, Mbah nggih. Dipun paringi niku pasti. Nggih, kabeh tansah nyuwun. Nggih, cuman sakniki napa benjing-benjing ngoten, Mbah nggih. Mula yang penembahan sejangkung bondo donya derajat pangkat ki sumingkir tembunge. Wis ngilangke hawa nafsu mula wis makrifat. Anane seneng among tani. Nggih. Tani ngrakatani. Ora bakal dipek dhewe ana sing buruh tandur, buruh matun, buruh macul. Nggih. Bareng-bareng. Nggih. Mbah ngapunten kados napa? Kita sedaya niki kan kedah nguri-nguri ngurmati leluhur, Mbah nggih. Lah niku caranipun pripun, Mbah, ngurmati leluhur menika? Mula aku kok penderes mboten. Mula ngayu Jakarta Hadiningrat mengku budaya. Ngemot budaya. Wong waler tinggalaning para leluhur. Nggih. Tuladha tindak utama
sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti. Dikira manunggaling kawula Gusti berjamaah sing do rukun. Nggih, nggih. Ana cara kok 20 Gusti Allah gawan sifat 20. Ning rawani kula njabarke. Wedi. Napa, Kuwi Mbah? ngelmu sing dhuwur, kula mboten wani. Oh, ngoten Mbah nggih. Sebab kula yo mung titah lumrah padha karo jenengan. Ming kacake kula umure 84. 84 nggih. Wis ngalami beberapa jalan sing berliku-liku. Hiburane urip iki penak kok mbiyen bingung. Lah niku kesadarane panjenengan pripun? Critanipun pripun, Mbah? Pripun? Kesadarane panjenengan ngoten lho. Riyen kan napa urip susah berliku-liku ngoten. Tansah nyinau bebener, tansah nyinau peparing. Nggih. Mula sithik dirasake nikmat bersyukur, akeh aja bungah. Sebab nek ana barang sithik ana barang akeh, nek ana barang akeh mesti ana barang sithik. Nggih, nggih. Mula ming dirasakan tansah bersyukur yang nikmat. Nggih, leres-leres, Mbah. Mugi-mugi jenengan sekalian tansah pikantuk berkahing para pepundhen, para leluhur, nuwuhken kawilujengan, katentreman, sabar, tawakal, iman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taflana babal khairi, babal barokati, babal nikmati, babal rezeki, babal kuwati, babal sihati, babal salamati, babal ngafiyati, babal jannati. Allahumma ngafina min kulli bala'i dunya wa ngadzabil akhirati wasrif mana bihaqil Qur'anil azim nabikal karim sarad dunya wa saral akhirati ghafar lahum birahmatika ya arhamar rahimin amin. La ilaha illallah imanan billah, la ilallahu yakinan billah, la ilallahu amantu billah, la ilallahu amanatan billah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah imanan wa tadiskon. La ilaha illallah talatufan wa rizqon. La ilaha illallahul malikul haqul mubin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Amin. Amin. Ya Allah, lepat dalam cumadong nyuwun pangapura ya Allah. Ya Allah, tansah nyuwun pitulungan dalem ya Allah. Ya Allah, pitulungan dalem ya Allah. Ya Allah, pitulungan dalem ya Allah dalem suwun. Amin. Amin, Mbah nuwun, Mbah. Rahayu. Sugih selamat sugih rezeki. Amin. Sugih selamat sugih rezeki.